Laidan. Petro. Nggih, Ndara Praguta ya. Wah. Kae sing muncul klambi sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih kaya awake api-api ora tau wadus meko kaya ngono. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune cuma Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut kanggo ngono lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulina dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Ora, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo meng iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku pangga tak ayoni Ndara Praguta. Wong siap. Ayo terus. Yo.
Tekan tangane. Mentuk palu gedene semono kae nyileng anu perbaikan jalan ngendi ngisor kono nyampil Pak gotong gedhe Pak cucuke ndase pragota modar kalau gedhe abikan kejet-kejet nek nganti mati karemu lho kok iso mati kok ya iso pragota iki iso mati to iso kae iki menungso aja mongko nggon pas mburi kene iki Tru wah gagar otak nan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kowe kok ora omong to Tru mbok ora meden-medeni to wong lan utuk meng lirih apa wong saka kene krungu mak klothak ngono kok